Napa? Disekseni lho iki. Disekseni pitik-pitik pinggang to. Lah kecil ngono Mas. Wong lurah enake. Enake koyo ngene jarene wonge kereng, bahasa cetuk aku ya ora jarene. Ya apik wae. Apik wonge, aku lho mlebu dikai teh. Wah, tapi kok kopine pahit terane gulane balas. Gulane kleri. Iso mbok omongne pahit-pahit piye. Aku mau yo langsung pake karo buru miatun langsung. Wah, aku baluran. Aku blater baluran. Blater buru miatun aku Buluran cukulik cilik. Jeruk kuning cukulik. Wah, cutin bahasa. Masa mbok omongne awakmu milih sing penting kok. Lah sing piye? Milih yo sing gedhe mau. Sing rupane abang. Jeruke buluran. Duwe bulurah. Lah jeruke sapa? Lah aku langsung disugati bulurah. Mas Lentem nggih, nggih Bu. Napa nganu kersa maem? Nggih, kula nyun sekul mawon. Segone bulurah langsung ditokne. Lah, awakmu mangane sego, aku lho njaluk sosis.